Nyalinte dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Wong bagus salukune, salukune wong mati pikiran kocak kancike banyu sak sewur sapa weruh bakal kota obat ayu mancing sedulur banyuan kudu nganti pisan ramane salukune salukune wong mati pikiran rajo tak suwiri dadi selawe tak cukup papat kari selikur dipikiri wong rame duwe ora liwat ayo mancing sedulur ramane jroning
soko jroning soko kudu eling lan waspada. Suwun. Yeah. Semanun minangka pamdutan saking Bapak Satuman nggih sing kagungan cacah jiwa sak wilayah Klete Rantekan Sari Driyareja Gresik nggih. Matur semanun kangge ngregangaken hajatipun Bapak Satuman keluarga menika kanthi hajatipun tasakuran ulang tahun menika cucunipun tercinta. Mugi sinarengan kata-kata pengarawit dalah waranggono saking paguyuban ludruk karya budaya ndadosaken jampi saya ing sang menika sinarengan kadang-kadang ugi kegendingan sinarengan pengarawit karya budaya. Matur semanwun dumateng Cak Basuki sing duwe paradis syuting. Matur semanwun. Niki wonten panyuwun Kang Mas. Nggih. Wonten menapa? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Menika wonten kintunan saking Bu Emi sing gadah beras kencur minuman tradisional ning riyin nggih. Menika kadang-kadang wiyaga dipun kintuni saking Bu Emi sing kagungan usaha beras kencur. Matur suwun Bu Emi. Lah iku kok panjak-panjane dijamoni kek terus piye aku ya Allah. Kak kok panjak-panjak untuk gawat lho ngene iki. Lah yo wedi aku panjak-panjak iki engko mulane aku megak sida tuku embodi. Ayo Cak Basuki sing duwe embodi sak kauman kabeh. Cik kita goyang lagi Mas Bro. Karya budaya. Ayo yo.
yo ya yo yang jaga kebak tulisan warna abang kondong isesanya jenenge kupuk asmara piyen kae tak gantung triesno ya yo tanpa bental tanpa kelosok potapati ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal ali gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagak trina Mbak Ririn siap hand body Aja bolak-balik mbok dia Udin ki langsung budal ngidul lho angkitmu. Udin no budal ngidul aja bolak-balik ngomongno ya mbok gak kau panjak kendang iki mari ngombe jamu kok sok. hand body kanggo pemutih mas niki mau kan pesan tengene kaji ira enggak Tapi pikirannya kameramen Cak Basuki traveling kemana-mana. Eling zaman baru putih jadi karo Darmin iki ge opo? Cedetan sajroning ati yo datang yeah oh iya hati ya yo aku kowe dadi garwa mergo liring kupuk asmara karya budaya goyang kembali Cak Supri ndang blonjo Cak dintene ket mau kok gak blonjo-blonjo goyang dong yo karya budaya yen liwat aku kelingan kupuk kae ya yo neng cagak kabak tulisan marana yo kupuk kae nyempati nganti besok ora bakal ali Masudin kupuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagak trina Sindene iki jane ireng mbek putih iki ya doyan. Saking ki kodhokane sing ngeruh wong-wong. Masa panjake tok anggete doyan botol. Sindene iki botolan ngono ki ya rada doyan. enak pek kira-kira Enak kira-kira. Mas Udin. Cedetan sajene ati yo Datang lontor Yo. saya marah hati Josh
Jan pokoknya Mbak Ririn niku. Sok joge panjake mari dijamoni ku wis tambah jos. Ngene iki sing susah malah aku. Gak ning sasaran liyane. Pokoke iki engko mari modeso seret aku mulih. Iso gak iso mulih timbang aku digrebuk pancak 1 2 3 4 5 12 tere. Meneh langsung meteng Mbak Ririn. Pokoknya ketok gelubuk berarti panjake kok golok-golok nang. Inggih, niki wonten panyuwunan saking Bapak Satuman. Nggih, monggo. Nyuwun penggayuh mandhapipun kedanan Kang Mas. Penggayuh kedanan. Jenengan karya budaya. Mas Rengga, mbok unjukno ginya to Mas, kilo melorot Mbak Ririn. Kok geding aku. Gatot kok wis kendho. Tat, loromu kuwi jek intro, ibarat lagu ngono urung mlebu nang ngene lagu jek intro, dilungkas pokoke. kadung tresno neng wani kandha neng nyatane tansah ayom ing sajroning kalbu aduh Gusti aduh Gusti walasono panandangku iki amung pamujiku bisa katekan panggayuku iki
dina wengi mung tansah kelingan kedanan prawan ibarate kodhok kayu lintang tak rewangi pati gening pamring karep kenlo atine aku ora berkerep mung siramong priya sing tak tresnani Ada moko gak kepengin bisa. sang saya dalu tang saya ageng nggih jenengan karya budaya matur semanipun pamundutanipun saking Bapak Satuman sampun katuraken menika blender ser Panyuwunanipun sambel kemangi aja metayukno lho titenono engko gak nemokno ki engko loro. Piye iki Mbak Rin? Piye iki? Pokok enak ngono lho. Ya Mas ya. Njaluk sing enak apa njaluk sing dikai micin apa dikai Mas aku? Lho pangkah njaluk embodi ya piye to? Kandhani lho. Kadung laris embodiku ki mang rek. Dalem-dalem. Oh nggih. Rondo kok niki. Nggih. Nggih. Niki rondo kok. Anak kula niki rondo. Gremoh ya lumrah. Pengajarane gremoh. Sambele kemangi mangane rupanya gawe dewe senadyanmu manggon ono desa nyatane ayam dan terang ngempal sareku aku trimo watone pokok seger waras kayaku lumpukno kanggo ngragati sawah uga tuku bibit lan rabuke mangan sak bentinane seger sambal kemangi
trimo watone pokok sekira akrab kaya aku kelompok kanggo ngrasani sawah mudenge rumah ngiponi sregep nyambut gawe aja lali mring Gusti nggih niki wonten panyuwun niku wau saking anak wedok nyuwunipun Lewung kang niati ricik 8 Taman Juruk Tresna Waranggana mangke podang kuninge mawi bawa nggih ngaten ta Pak Cecek nggih nek cocok karek tambah ya Pak ya heeh Lewung kang niati ricik 8 Taman Juruk Tresna Waranggana podang kuning mangke mawi bawa oh ayo kanca tumandang suka-suka kakung putri manunggal dadi sawiji ayo kanca gawe panglipur uyuh rukun more luhuring budaya seni lutruk karya budaya ingkang nama dipun sesepuhi Abah Eko Edi Susanto mugi budaya bisa lestari rena wengi rayu salami sugeng siang rawe pun ya iyo harit cekembrit cek kerem sewes tak wong sedih mane bakane wis tak konyong kaget aduh harit kabeh apa bengkot petani kuwi sini napa piye gendok le-oleh kang larang pitukone pitukone Mama Hera yen wong tresno sagah mawon ajar kenal gendok kowe aja bosen mobil jebulane gambare sawong nikang masih aduh neng apa gendok arep mindul lawuh iwak pitik arep pindho iwake pitik lho ning ririt mindul lawuh iwake pitik mulane golek bojo Masudin sing pinter golek duwe watone sing dadi care aduh sayang neng apa gendok ijo ning pasar babak golek pindho ning pasar babak Ulak mlinjo ning pasar babak nek wis duwe mojo tresno donya akhirat
tresnane donya akhirat. Aduh sayang Yo yo Aduh lawuhe wak tempe arep pindho iwake tempe lo sayang. arep pindho lawuhe wak tempe golek pocong ngantani iwi Waton sregep nyambut gawe. aduh Yo yo arep pindho lawuhe wak pindhang arep pindho iwake pindhang. arep pindho lawuhe wak pindhang golek pocong milih sing sayang karang sak labarku dong nikates mulane direwangi wong wedok sabar Mas Rengga wong lanang mbok yo sing derek Jual lolo ngompong anget ngati sarang naning mlaku dhisik Mas kok ora nganteni digawe becik kok ora nilani nek sandale iki gawa ngidul wong tegale ora bisa kumpul kan nyes luas sak sulabawane gotong royong nyambut gawe. ayo ayam tantara Ya, ya. oh Oh. Coba sawang waeng pating grandul lokok dudure jebule kok pukul suwe-su wedang teng cer ya iku batanganku para ake batanganmu kuwi apa batanganku lakai randune garing yen bapak ngabui mapur mapur tang tang ter ladangin ngecer yang iku batanganku protitis bener kadamu. kangene ati lewung Taman Juruk Trisno Waranggono podang kuning mawi bawa terus niki ngen sing saking Pak Raden kok ya Pak ya diwaca heeh. Injih Taman Juru Limung
Terus niku wau wonten podang kuning kanthi bawa Kang Mas. Bawa dhisik podang kuning. Oh, bawa dhisik. Cekak sepaneng ya Mas. Cekak golek yen body ya Mbak Ririn. Monggo Cengririn. Cengririn dipun bawani monggo. Share. Senadyan wujud temung taksi halus manis marah hati Mimike beras kencur Bu Emi tambah jling suarane Cengririn. Ya ampun, ya ampun. sing tak wedeni iku aku nek dadi sasarane panjak-panjak nek liyane no gak apa-apa Cak Sabto tok karo Cak Narto lho ya Allah tenan lah untungnya Gatot iki wis cara ngono wis kuruse wis kendho lah kok biyen ya sida Mas Gatot salah wis gak salah. Gak salah Mas Gatot. wis suwi kan golek golek isi podang jenor hip hop bengaing iku nyanding bisa dadi tembung panjake geduke masalah kuatir aku nek Aris nang digong ae kak kamu kudu kena duk titik ngono langsung kudu ngegong ae tabuhe iku lho sing tak wedeni nah nek tabuh karo panjak-panjak liyane sing gak apa-apa lah nek panjak gong aku kelenger sakmono gedine adekmu wentol ya Wani ngomawis ora krasa keluyuran nang golek sing disayang mopeng miteranggonku golek nora kroso iso awan nganti wengi iman yen nganti liya sing nyayang kleyang tak sawang mencok ning pang kekocek kata rendik saka ketongan sarui ngoceh dheweke le penclokan elok kae tak suwun mbok aja
meje podang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah ayune ibu bunga yen kelakon nyanding slirane Pancen yo jan tenan kok Mas nggih. Podang kuning ki jan. podang Senengane- kuning nggih gara-gara beras kencur rupane kuning Gara-gara lho, Ning. beras kencur. saking Bu Emi matur sembah nuwun Ije sembah nuwun. Narapakalatiku kakiwang liyan yen si dengan dudut hati kepranan saya terasa geni sun pikaku luting pendo goyang kembali. masih digoyang bersama pagelaran Ludruk Karya Budaya dari kawasan Canggu Jetis Mojokerto. Kelitiran dekan sari bergoyang Mas Bro. Ning kutha Solo modolan mudi ing taman curug ing pinggir Bengawan Solo modolan mudi awan lan wengi do suka-suka nanging aja ngikat janji Cahayaning bulan nerajang pucuk ing cemara angin kang teka sat-sat gawa kending tresna banyu bengawan sinara cahayaning bulan lir sewutian alir buka kenangan ngerasake apa mung sarwono ing taman curug taman indah kota Solo papan kreasi modolan mudi sing tua-tua lingi jangan dilali ning kutha Solo asih modolan mudi ning taman juruk ing pinggir Bengawan Solo modolan mudi awan lan wengi do suka-suka nanging aja ingkar janji Cahayaning bulan rajang pucuk ing cemara angin kang teko sasat gawa kending tresno banyu bengawan sinara cahyaning bulan lir sewudian arep minggu kenangan bersake apa ning rahayu mung sarwana ning taman juruk
Taman Endah Kutha Solo papan kreasi modal lan mudi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Kita goyang lagi Mas Rengga. Sugeng rawuh Mama Hera yang cantik. Cak Basuki para disoting. Sik. Oi. Wes dadi antepi ngerti nganti kapan mung bakal tak enteni. Aku wis kepancet tresno yo mung sliramu sing katono yen wengi rapi saturu bayanganmu wis kelapu pikiranku kok koyo ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh slirane. Apa bisa aku nyanding sliramu duh wong ayu kang dadi pepujanku tulung ana rasa kangen atiku nganggo esem manis sing tak tunggu. Kangen iki bisa mari yen siramu Yo juani kang tak suwarno wengi dadi yo tombo kangen ati iki. Cak Basuki. Aduh. Mau dipolayake. Mas, aja diperkes lho Mas Mbak Ririn. Iki piye to? Karya budaya. Yo, ayo. Hey, ayun. Dadimu hatiku nalikane Yo, tapi yo, Os, suwe gonku ngenteni lewong ati tansah antuk gapi
dadya ati sawiji anakyan aku tak lakoni Nggih Cak Rum, niku mau kantun serat sing terakhir jenengan waos. Sugeng siang setengah sonten rawuhipun jeng nggih jeng Hera. Piye iki? Iku mang durung lho Pak muga ngene Pak Raden iku mang. Nggih niki tasik matur serate ning ririn. Lah kok celempet nang surate ketindian di Pak. Nggih. ngono ku lho. Gara-gara Mama Emi dikek jamu iku aku sewedi aku. Menika Ya, iki kok ya umpama Rengga nek Hera yo. Terus mari ngono Cak Narto nek Yeyen. Terus Aris nek Jaya. Lah liya-liyane iku gak aku dadi sasaran. Yo kok ndok Cak Satuman. gak bahaya ta? Gak bahaya ta? Nggih. Minangkane pamdutan saking Pak Raden menika wonten pamdutan Agus Tunggal Banyuwangi angka kalih sambel kemangi angka 3 sate bangil kelajengaken orari nggih. Matur semanipun saking kula Pak Raden kentun kagem sedaya warga Kletik kuwi kagem para undangan saking Bapak Satuman Sukarga. Rondo. Nyaman rondo.
sate kambing ana ngendi ana ing kotane kota ngendi kota dangil nyoto lamun kondang nganti jembar kotane nae asam kecut sambelek kemangane bubar nyambut gawe serat jan lawo tempe ing sehat gerak segerip mampir banyu ngondim ana ngintir dhewe kenajanmu mangkono bisa nyatani ayam tantrem kumpul sak keluarga. aku trimo watone pokok sekerwara kayaku lumpukno kanggo ngragati sawah uga tuku bibit lan rabuke mangan sak gendinane seger sambat Enak apa wong urip ana alam dunya yen awake rasa urip bisa mulia kutengane ramah lan ibune sregep nyambut gawe maca lali bringkut ini. senenge ramari-mari nemu jodoh lah ora hari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh menang senenge mari-mari nemu jodoh lewat orari kawitane kontek-kontekan dadine jodoh temenan karya budaya ingsun sing
sing riko sing nyono ingsun jodoh ya ambek riko omong guyon ya kawitane akhire jodoh sawase senenge sing mari-mari namo jodoh lewat ora hari kawitane kontek-kontek akhire jodoh terima kasih matur sumanwun minangkane pambututan saking Pak Raden sampun katuraken. Nah ya, ngene iki biasanya orkesan tapi wong statusnya di privasi ya gak roh. Munggah joget lho. Yo mbok tapi aku ora ngomong wong statusnya marah di privasi dadi gak ana sing ngeru. Lanjut menika pambututan saking kadang keluarga besar Bobo Satuman. Pak, kene wong digepuki ya wis. Menika wonten pambututan angka sunggal nyuwun ande-ande lumut mandhapipun jambu mente mangke kelajengaken sampai ente lanjut jula-juli Bengawan Solo nggih. Menika pambututan saking kadang keluarga besar Bobo Satuman sekeluarga. Jarene pengen diet batin. Mangga. Ande-ande lumut jambu mente menika ugi wonten sampai ente lanjut jula-juli Bengawan Solo mangga. Karya budaya. Ayo aku sing manis sapa sing duwe sendan kireng ing barang wonten menapa to Ibu kersa nimbali kula? putri kang sibuk kula boten purun ayu lho le kandhane kok kleteng abang senajan ayu sisane si panjak kendang girang putraku wonten menapa malih to Ibu? Handing lumut temur renang hanang putri kang kiai wong trini
Sibu kula inggih purun Dadine modhon to Li. senajan ala niku putri engkang kula suwun lekae Sampuni menteng ana uga blimbing kula sendakep kok ngaweng kok ngagung yen durung weruh kedus sajake yen diputong angin senang seberang wis tinakir kampungan sikut temong nadang nganti cengeng jeblanit nak tanah menggeng lomane jambune mente ana uga blimbing kula sendakep kang awe nora nganggo yen durung weruh aduh sajake yen dibutuhake jenang sopra musti nakir ampunen sikutmu nadyan nganti tengen jebul rasaku lakok mengen apa inten apa Tresna kudu nyakera ya piye ju inte aku mati aja nganti meleng apa ju inte dan kadakno cahayu sok teko apa mongku wiwalemu iya inte bakal tak estoke aku piye ju inte cukup ate
pada lambene kok. Air mengalir baik jauh dan kurang ke ribu. Air mengalir sampai jauh, akhirnya itu perahu kacung tak terus loh dan seberapa airmu kau memandang selalu itu hore tambah sih kok tambah goblok sajoke kena hand body Matur sembahun minangka pamdutan saking kadang keluarga besar Bapak Satuman sampun kontaraken. Nggih. Babile tasih wonten pamdutan utawi kintunan serat saking kadang-kadang warga Klete ugi kagem kadang-kadang tamu undangan ingkang ngersakaken pamdutan kendhing-kendhing lakon sumangga. Pak Satuman monggo babile wonten pamdutan malih monggo. Kagem tamu undangan Bapak menika wonten pamdutan saking kadang keluarga besar Bapak Satuman larang udan monggo sinerangan karya budaya. Sinawang golek yup-yupan ora betah awane panas tenan angin silir ra karuan katone wis larang udan tenanan. yen penak ora tak
kaya ngenteni kumambange selo lake dadine rontak ranting kaya dijejuing wekasan kontrak kantring Pamunten sing tidak Supri, Sriuning Sidondo. Kalih Sidondo. Nggih niki Mbak Rahayu ancene rondo tenan kok, mboten Sido, ancene Sidondo, sang rondo. Gak bahaya ta, Gatot.
ngene mengene. Budal kon budal dhewe. Lah katene kok budal dhewe budal mbek sapa jenenge rondo aku ngono. Bareng sing ngeterno jare Kak. Koyo-koyo padahal mari kena intro lho dekne. Dilukas lagu. Beh. Rondo tenan ngono gawat. Wis ilang tuh. Poyo pati marang reti wirang poyo kang wis prasaja enan turep nganti pribadi wirat moyo putra nira seralawe ati pasti topan Srioning putrane abdi mangsa pati nalikane muni kapupuhing madyaga duh prang tanding nglawan minak jika lorong srihane senadyan wakasanira platine lelapun negeri biyen mula sliramu wis tak aturi yen golek bojo wong ganteng kaya Cak Supri ijen tenan kok pungkasane sliramu digawe lara syukur ora urung saikine kowe dadi rondo nanging piye kepiki wis kepancung ya sayang ibaratku ora bakal dadi seko ya kula ketun iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo kabeh mau ora perlu digetuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodohne ora kena prawane yo tak anteni rondone
ora nyono sampean sapa ngeteni ya sayang ning nyatane tresnamu tulus dan suci ya sing tak suwun sing gedhe pangapurane Antum tresno bebujuan saklawase. Monggo dumateng kadang-kadang tasih sinarangan kadang pengarep dalah marangkono saking kadang keluarga besar Ludruk Karya Budaya. Nggih, apabila tasih wonten pamundutan utawi kintunan serat kegendingan monggo mumpung tasih wonten wekdal menika kangge ngregengaken ajipun Bapak Satuman dalah kadang-kadang warga Klithih nggih ingkang derek makawuyu bagya hajatipun Bapak Satuman sekeluarga nggih. Matur sembah dumateng Cak Basuki ingkang kagungan para disuting nggih ingkang derek nyengkuyung kadang-kadang saking kru pengrapit karya budaya. Mas Harmoko monggo bepilih kagem tamu undangan saking Bapak Satuman bepilih tasik wonten pamundutan gendeng telakon monggo. Cak Supri apa mana Cak Supri ndang blonjo Cak Blitar Trowulan monggo. Oh selo ta? Heeh. Jalan dia selo Mas Blitar karo Trowulan. Dia selo sampai bawah ya Mas iki. Sampai bawah sampai basah. Ayo Mas Udin, dia selo alon-alon. Dipeni gunung kaut sing ngayomi Blitar Blitar zaman Jepang ate gambar peta berontak sing dipimpin Supredakti Blitar nyimpen awu nesang moto Mojopahit Mojopahit aning candi penangtaran Blitar Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ono trita jare Pati Kacamata ingkang bisa nyawijake Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kalpa aning tlatah Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lapi ora mokal akeh sing padha nyata yen to geni ngurup pake semangat yen to banyu nuwuhake patriote
tanpa kowe ora ana crita mula akeh para turis ete pirsa trawulan junjung dhuwur derajate bangsa Mojokerto sing kondang kajodara nggih nika wau saking Mas Suntara nyuwunipun pupur wangi mandhape balun nggih monggo Bu Rahayu babah tamasan rondo golek pangan dhewe gak apa-apa sabar meneh-meneh lah nemu jomblo sih kaya menawa diwayu wong lete ya pokok cukup sandang pangan Sian pokoknya geni sitok iki. Ora mbok nek aku ora bakal ngliyo tenan. Ora suwe aku bali lombokne Gal bali tenan yo Kang Mas yo. ora citra aku wis nyambut gawe Mong weling kula Kang Mas meneng apa to nih Mas nganti lali ora pun kakang ora bakal lali tenan sepuku pere ora suwe aku bali lo Mas ora citra nggonku tapi janji mong walingku meleng apa maneh to nih Mas nganti lali ora bakal lali tenan pun kakang tak tunggu sampai
suku kudu eling lawas podo sing sayo rukun karo kancane yo mas romo jrene suku nora putuh sing kae-kae putuhku mrene yo mong nyambut gawe ngene ning jono jasa penakmu dhewe lali-lali mas lali-lali wong tresno bisa lali sing tak sayang amuk kakungku Rama yo mas lali kok wis suwe ning rayu kabarmu piye pada selamat mas entuk pangestu ene jarak kapriye nggonmu dadi waranggono ora usah kuatir aku tetap mikir yen mangkono aku muji syukur prayogane aku kudu piye ayo do tumandang gumaregut lan manunggal ayo yo aku setuju go ninggali anak utuh nggih niki wau Mas Supriwon apa Mas Gerajakan kali goyang Trowulan nggih Gerajakan Banyuwangi kali goyang Trowulan Kang Mas njaluk dioslo ya ampun ada yang iki wis suwe gak tau oslo belas lho pri-pri
Wayang buruk raja sing wicaksana Desemana patihe Gajah Mada Yang Supri. Sumpah palapa Yang blonjo, Cak. dikumandangno Mula ngati bisa goncang negara Keratoke saiki tinggal kenangan pati lasane ana ing trawulan sing dikenal para turis wisatawan ning trawulan uga tempat kesenian kerajinan patung uga wis kondang ana maca patan uga ana wayang terbang cidor terbang cidor ya uga musik dangdutan ora lali hiburan goyang trawulan karya budaya Oslo Cak Supri dan klonjo
Ibu.